wujud rasanya luar biasa. Sing pinter-pinter bersyukur sayang. Beli sida seneng, pikire buyar. Wong sing tak incar wis duwe pacar. Senang pikire buyan wong sing tek incer wis duwe pacar mimin nur sabrang trasir bone asli bareng sedep dikulati sabrang trasir sing cantik iku wong lanang sing doyan waduh jika putri pengsek ora disangka lanang
rasane wong sing tak demen ya ke demenane. Ibu bune meci no Angel no ka Angel paling sayang no ka Angel paling sayang. Segala-galanya rusak kabeh dinakin, kacamata copot, rambut copot.